Numun inggih para kadang pamirsa kagumiwah putri ingkang tansah pamagya harjo midhangetaken salah satunggaling tembang kreasi ingkang dipun damel dening DJ AK Revolution featuring DJ AK Revolution. Ugia tansah bisa ngremenaken panjenenganipun sedaya. Sumangga kagumiwah putri ingkang tansah pamagya harjo midhangetaken salah satunggaling tembang kreasi ingkang dipun damel dening DJ AK Revolution featuring DJ AK Revolution. Ugia tansah bisa ngremenaken panjenenganipun sedaya. Sumangga